Căng căng tu lu ra ron chen ma Partosipun sehat, alhamdulillah. Maleloka tong ton rino wangi. Hamong tati impen papunton ne pan tasiku le tununge wong mane kang mawe uyu hong lakai wes rene nyang kembang melati Katan kata lumpen ngaturaken kawulujengan rawuh dumateng song-song agung saking desa Senting panjenenganipun Bapak Lurah Ibantoro tebih kraya-raya saking Jawi ing pangajap jurung pamuji dumateng Siratmojo Pinanganten Sarimbit Nolinggih Tri Oktavianti Atmojo putri saking panjenenganipun Bapak Sumito sekalian Ibu Sugiem miwah Masyudi Al-Amin. Nggih matur sembah nuwun Pak Lurah. Tanggal Tolumpen panjenipun Bapa Sulimin nggih wilujeng rawuh. Saha para bunden-bunden kula ingkang wingking saking Dukuh Jayan.
Jayan Senting, puji syukur sakit pepanggian malih. Monggo kalajeng para kadeng. Iki pademanku mawar kune kang kutu thank you.
Pengrawit saking Restu Rama sampun wonten ing bangsal pengrawit samekta ing gati sawega ing diri bondi wiwitane andere sang peke karen jenengan iki jan samar lho ndek mau iki. Piye Mas? Ana ruang ganti Mas nyuwun pangapunten. Nggih. Jenengan benake salah. Sleting kula iki. Terus piye? Ya ampun. Buka wadi lho, jane ra ono ngerti. Alun-alun ya iki benake. Mangga. Sawan marang kota gede. Terus kan
Bang saking woke suara kurang premana neng wasis Bendara Sang Dyahayu pijer ngincangake alis terus tresno golek Pak Lurah ki sing ngomong tamu ning ndi to Mas sampean ki jebul nyiapke wedang lho Wakde ya Pak Lurah kok ya nyiapke wedang lho Pak Lurah kok nyiapke wedang monggo halo lewat kincangeng alismu kanduk ke angklendang rasane ngatiku nakian ros lingsir yosaku aku isi mampu ngladeni bocah gunung nadian bocah gunung kaduga anyrimpung ini pripun Kang Mas jenengane termasuk penyanyi bertahan pripun lewati sasi suro kalung ejek olah terus apa arep digadekke soal pengalaman sing oh, ngono STNK iya penyanyi ki anggere lewati siji suro alah dul kaidah terus mulut jope ya sepi lho Mas karo poso Urepana kota kiasi sembadan
luweh becik patenana tinggal kang pisahan rinjak kang Sulestyo tak rewangi sambodono Wolan Raputra lewat kincah yang alismu kaduga anglandang rasane atiku nadyan yos maku aku isin mampu ngladeni solanmu mongko kowe bocah kenong senadyan bocah kenong kaduga nyari pinjol apa kuwi Mas? Apa? Ki pamundhut kudu caturke. Oh nggih. Ha ta. Pamundhute menapa? Pangkur palaran. Kula teratap-teratap ngoten. Ya muka-muka iso Mas. Lah iya. Urip pono kuna gedhe kowe tak tukake amasa isine kowe apa wae mestika sembahdan Ha'ah, iya. Ya wis. Terus lagu ini apa ngono lho? Mau pangkur tok, 100.000. Pangkur dipalarke. Murah ya Mas ya? Murah ya? Wuh, kan. Pak Diki njaluk ya. Mbok napa ganti jambu alas? Lah iya. Palaran iki. Palaran ki enak lho Mas, jan. Angga Mbak Yu. Pangkur Mbak Yu. Niki nggih kalih jumbuh kalih. Kawontenan buat kedua mempelai juga ya Mas. Nggih. Bawane niki, bawane bawa Setya Tuhu kan buat kedua mempelai setia selalu. Nggih. Nggih. Jenengane kok kaya boneka. Bye.
Pun sekalian. Oh, mekaten. Napa kantian, Dik? Oh, nggih, gak enak ya, Mas. Monggo. Sayem. Napa Dik sayem monggo, Dik. Aduh, monggo ya tuhu, Dik. Pangger, Dik. Ya sing dieling-eling gur gelas ae. Mangga, Dik sayem. Aku kan setia satuhu. Menawi sumeh tur jarakan seneng sedekah. Oh, ngoten. Hah, tepat. Pinarak wonten mikiran. Monggo, Pak. Matur suwun. Nah, pripun, Dik? Sami sehat? Alhamdulillah. Usahane lancar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lagune tambah napa niki, Mengge? Ongge Pak Muslim niki. Pun nanggap kok. Nangge. Nggih. Pripun? Mengke tambah napa niki lagune Pak Di? Sing gampang-gampang wae. Ngoten. Sinom. Nggih. Caritono apa tanggap nyaman. Ngeten nggih. Pak Di niki nggih pun nanggap mengke kersake lagune napa Di? Pak Di menapa? Micil. Cil ketoprak. Nek nambah bonusnya nambah. Oh, nek nambah, mesti lote kok kanca-kanca. Cok, iki nek nambah bonusnya nambah ora, Cok? Nambah. Talang, nambah. Bu. Nambah. Loh, nambah sembodo. Senting, Mas. Tambah sembodo. Loh, tambah. Oh. Ati niki. Nggih, Mas. Oh, ada oleh-oleh 50.000. Oh, nggih. Mriki piyantun nipun niku tinar buku danten. Ana sing ngersake dangdut ya aku kae dangdut. Nggih dangdut. Ketoprak ya ketoprak. Wah, melu-melu lho. Nggih, tompo, Dik. Oh, alah kandhani, Dik. Mboten monggo. Lho, mboten sios to, Dik? Kula catet sekalian. Oh, alah tiwas GR aku lho, Mas. Mboten iki metu sithik ngurisan. Heeh, jane wis didodot sithik ngono gara-gara mbok ngono, mbok lurui mau iki. Mbok sioske to, Pak Dik. Niki di syuting lho, Pak Dik. Heeh. Nun sewu Pak Lurah, Pak Lurah enten pundi niki? Oh alah. Pak Lur. Wah,
Lho, yem rene nduk. Oh nggih. Hah, sido lho Mas, sido. Kurang adol. Monggo, ini aturan pinarak mriki. Nggih, monggo Mbak. Mas Jedeng. Iki menapa? Lurahku Mas. Oh mijil ketoprak. Boten napa-napa. Nggih, niki saking Bapak. Kangge ponakan kula Mas. Nggih. Kirim lagu Mbak Kentri Mas. Nggih. Lagune napa? Oh layang kangen, kagem Mbak Kentri, Mbak Yune nggih. Niki Pak Lurah nggih Mas. Pak Lurah. Pak Lurah nggih Mbak Kentri, Mbak Kentri. Mbak Kentri. Layang kangen. Layang kangen niki mijil ketoprak tak tambahi. Ketoprak. Oh nek oleh-oleh mijil ketoprak. Apa layang kangen wah. Ya. Dilanjut nggih Mas. Apa nglumpuk niki Mas, niki. Endi? Mriki Mas, mriki. Niki lho, tampahe teng mriki. Soale saiki. Niki sing jaga lilin. Kowe ora ngerti to. Ora ngerti jaman saiki. Lah piye? Ngene iki biasane terus ngene iki terus do kukur-kukur iki. Lah ora nang kono biasane ngono gatel nang kene iki terus ngono. Reko-reko nek ora ngono ku mlebu-mlebu nggon gang ngrasake lagu napa padune sing abang iki to. Ngrasake lagu. Ilak. Oh wis kulino jadi nggambarke ya. Aku tau ngerti iki ora tak sebut jenenge. Oh ora tak ngerti. Nek ora percaya teko gondrong taman mini. Eneng MC, ku mau aku PD kayak wah, kira layang wis diwoco, wok wok ini ki, terus di gua, menurut terus mereka bantik lambi, gondrong gue komburin, cimok ini ki, terus, gitu, terus toh, wongnya mau metu meneh, gule cililang, cililang, pengalaman, terus ditegur ki karung ini ki, kau yang gule iki toh. Pacilan. Nak wong ngono piye jal? Ku wong anu. Ayo. Ya ora nu wong Kerawang kok, Mas. Kerawang ayo, oleh Jakarta. Ayo, ayo. Berarti nganu pas sahur iki. Niki tertib nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mangke eh. Sik. Urung-urung enak sing turah arek-arek lenganmu kenapa to, Mas? Halah-halah iki lho. Pintere. Kulino gegrek. Lah jarene Harene tertek. Mangsakmu ya wis kaya. Eh Mas, sampean ki ya entuk nggo baju kaya ula ngene iki nek aja kaya ula sifatmu ki. Nek ora ngono ki ditonton ya. Hah? Mau 600 nek kurang berarti sampean senombo. Biasane rekae dilempet cilik-cilik ngene iki. Toto, ning padahal bar ngono ki terus ngene. Rekae ya ngene, nek akhire nang jero kene ora percaya. Lah. Enggak. Oh. Ini keburu pulang ya, enggak, enggak. Undang dutnya selak pulang, enggak. Melambat tapi dapat lesung. Ya. Undang dut. Mukian tuh berkahing witi Nanti ngomong atas sang lintang Yang ngono Muslim, Pak Lurah. Tempat pengang,
pangkling karo Pak Di, kita kira ki MC Boyolali Mas Mulyanto. Emang iya. Iki to? Iya lho. Biasa nek MC ki ngene iki lak anu ki logate. Lho kadhe mau ora kepenak. Pinten nerokne lho sampean. Lho, apa meneh iki Restu Irama sing dipimpin Mas Triyo lah koordinatore pisan coblas lho. Ngono. Mangga-mangga. Erang mah. Gong mangsa. Ora apa-apa. Angel iki. Setia nengalakan ngono ye yo ngono panambahan senopati yae kudu eling sing dawuh Pak. Wonten dawuh. Gege Mas Gege. Kok wonten dawuh? Oh kok. Apa diundang sampean mau? Noh, apa diundang? Tanggap Sasmita to kepundenku iki. Ora main-main kowe. Ora Pak, wedi aku. Biasa. Insyaallah. Ora jual jawe. Neruske kula Pak. Nggih. Padune kuwi. Padune. Ning wirawiringe tanpa sampean terus iki. Nggih. Sri Uning Mas. Oh nggih, Sri Bariki Sri Uning. Oh ngaten. Wis genah alamat e. Mesti ya? 100. Lah iya mesti. Kepati aman setiae sanane kundet terus pancen iki ora angel ning lalekake ganti Mulyanto kandhani kok Pak angel kuwi kok mau kayak suarane Semar oh kuwi permintaane kono engko dilongkas ya pancet ki meneh pinapsu tapa Gono tanan biengasi yang arati yo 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 yang dina napa mboten rawuh menapa tasih wonten wingking mriku ndara wah iki sajak ecek ning mburi sedelok maneh mas 100 selak ora sabar arep ngatur ke Sri Uning aku ayo gek sekat-sekat mulane monggo
lajeng dipun aturaken Sri Uning. Dilajengaken menika. Oh, monggo dilajeng ayu. Sayem. Yo kene nduk. Hmm? Diana, kok mijil tek kortoprake iki, Diana. Oh, Diana engko lagune. Karo Pak Kasno terusan. Anjas niku pun merdika mawon. Jenengan ampun. Oh, hiji deui, Mas. Ampun marah-marahi. Oh, ampun marah-marahi. Senenge marah-marahi. Ya wis, ya wis, ya wis. Ora gugok kono. Lah jarene marah-marahi. Ya kan melu. Ya. Lha eh kok kono adu nyali. Oh, ping mriki yo nggih, nggih adu nyali uga-uga. Karo disoteng. Loh, raya toh. Okay. Oh, ngoteng. Kan okay. Ngayo ke oh, Rene, yo gantinggon. Katresnan neng wirat moyo dinanti teneng roro
Kono wis lekas grimis. Wah, beda pangaribawane kok kir-kir. Nun sewu, Pak Anjas pun tindak saking condet. Mriko wonten sakir. Angger urung yo 100 Es, undangan ki anggar ketemu karo Agus karo Sakir ki kenal nyumbangnya dobel. Langgir anak-anak mati palak ki. Ki urung karo bojone. Pak Di Muslim nganti apal. Agus 100, Sakir 100, Kani 50. Anu? Sek, Mas. Bojomu ki dibedakke to tibakno? Sopo? Laliane 100 kok bojomu mung 50. Ah, sing 50 mlebu kene kok. Oh, ngoten. Iki kok Pak Di sing kagungan ajat. Okay. Terus Mas e, Pak Di Gino. Wis wae lagu. Mereka lagune menapa meneh, Pak? Kersa bawa mengke. Ditutup riyen nggih, Pak? Terus. Heeh, okay, rampung riyen. Kersane dirampung riyen. Bar niki bawa.
mangayon ayon asmo. Langsung mangke lajeng ditutup. Heeh nggih. Piye? Lah iki ngenteni tutup niku, Pak? Oh nggih. Mas lan jenengan ya ngenteni tutup to, Mas? Ngidam sari nek sampun ditutup. Ditutup. Lah nggih. Ning ngono dhisik engko kanggo tutup. Nggih. Ya, Dok. Entam asli. Thank you.
Pak Anjasin yang ngulat ke awakmu. Pribadi. Kuwi kaya tiyane kurang lemu sithik awakmu. Lah iya. Omoro dalem musik ngono kaya Tia wis. Ya Allah. Lah Mbak Tia. Mbak Tia ne anu kok. Sok-sok direkomendasi ben undang Mbak Tia. Heeh. Niki nek pamit Tia mboten selo nggih sayem mboten. Lah iki pada berake. Iya yem. Nggih. Dereng ditutup niki Mas. Nem. Tutupe dereng niki. Durung. Niki nggih bakulan obat Pak. Oh ya Allah Gusti. Nang ta yem. Oh tetep iki kare lho Mas. Oh sampean aja ngintip-ngintip ya Mas, enggak raya aku guyu lho. Aku ki nglirik Pak Anjas. Ki mesti nek ora Pak Anjas ya Pak Kasno. Ki tutupane ora ketang 50 mesti metu. Wangga-wangga. Guyon Pak, guyon montene tenanan nggih monggo borong. Lah nggih, langgeng jenengan nggih pun peka nggih. Soale kowe kasep akrab. Aku ki nek MC karo Pak Anjas karo Pak ditutup apa anu, Pak? Iki. Eh, sik. Kok bapak yang ini nawar nutup ning gone sakir to? Oh, kono kok paling ora ya 100. Lah nggih wong tutupe teng mriki mosok kan mendhet gone sakir mereka? Rada unggulno sih, Dek, Pak. Mboten napa-napa. Nggih, perkara anu kula nggih mboten ajak-ajak kok. Mangga. Nalika ni ngene Dik. Dik. Mas. Jarane kon nutup siji wae Mas, engko nek umpamane ditutup kabeh nek kene sakit ora ditutup ngesake. Ngene ya. Piye? Iki pancen wis dadi adat. Dadi aja kaget nek ngene iki. Soale umpamane aku ki orang ngene iki, engko teko-teko mangkono ditekoki kowe ngemsi ndek iki aku ora mbok celuk. Nah, ora ya dadi awet to terusan ngono kowe. Lah ya jane ya karep to Mas. Lah iya. Kowe jenenge kabeh nyedulur kok, Dik. Lah nggih. Aku wakile. Pripun? Onang Tomang suwe gak mentas lho. Hah? Mentas keri dhewe dadi gawe. Bulan 3. Tuh, bulan 3 ya. Streaming lho iki bulan 3. Oh nek nek Mbak Tiang mboten rawuh mengke kula mawon nggih. Oh nggih. Niki rada gap-grap yak niki Pak. Oh lah tenan kok kula kan nganu. Nggih. Nganune ku wau. Ya, ora apa-apa ya. Lah iya tapi kok ngesakne Mbak Kani jare. Jare bapake niku ngesakne Mbak Kani. Alah, sing penting kowe kuwi to ya.
Yo, kena lanjut. Siji durung ditutup. Ayo. Kula. Kula. Kula, kula, kula. Ayo. Diku sik dik santai wae. Nggih, kula santai kok. Wong kare nutup. Wah. Nang mriko. Mriko nggih enten mriko sing MC adik kula. Niki kula Mas. Sing nyanyi nggih. Jenengan mengko ajeng nyawer enten mriko. Lah kene terus piye nasibe? Kowe ora dipikirke. Pun jenengan penggale. Oh nggih. Lah kan Mas, ndak. Lah. Nyalami sik. Nyalami sik, ayo. Eh? Senting Mas. Senting. Oke. Ya. Aja ngayati men lestari wetapo. Hei, Bade. Rama. Yo. Bebasan tanpa tepi narabasing mega jaman nom melu pak anom we suarane gandang kaya Giyarto. Allah. Nek Pak Delasno jan. Wawin. Wawin kok ayune kaya ngene ya Gus. Mboten santen. Terus ora Gus. Nun terus. Nggih terus to Pak De. Mboten menapa nek mboten beto mic ngeten iki sawirane sing apa MC karo penyanyi nek kan orang gumik.
Oh nambe pilek. Berarti nek selantene sana sak bene nggih. Oh nek mbok nek ngene iki pilek nek ora pilek kaya ngopo? Ora nganggo musik setengah juta, Mas. Ono ora mbok jak baji. Ngiber ngideri jaga ngulan doro ngelemborong ngahi gunung. Kapan butuh Mbah Parman arep ngeneke hajatan meneh? Enek kaya ajatan apa ngono lho. Monggo Pak De. Monggo Pak De. Terus ke ora Gus? Katungkul. Katungkul. Apa ya Mbak? Katungkul. Katungkul ngumbar gagasan satemahin nawa ngimpi monggo langgamipun buka celuk Pak D saged Dik Sayem saged iki pilek Gus ana mbek pilek niki Mas Sripat Sripit lembehane meragas limpe ngonoe diangono langgas luas wirakane ngalam lami sedap ingsan pesosana kipu sana dasar palus masih kanyang kantung jiwa tak cakap jombok nganu celok Mbak Tiang kok dijaluk ya apa-apa gak mudeng lho Mas. Sabar. Engko nek kira-kira ora mudeng ngomong wae. Ngapunten anu. Setilipun ketinggalan. Oh, setil kok ketinggalan jaman saiki apa enak. Wes ora jaman disket lho Mas. Lah iya kuwi kanggo anu, kanggo ngaman ke awake dhewe. Aku yang thank you.
yang ngono Nenek ketawa.